piye nasibe? Mudun mas, salto. Kok kok kono? Aku lali ya, rasa suci mau. Banyu nentek. Banyu padesan mas. Pieta. Kok kagak enelah. Eh, siap. Oh,
golei Pak Gandok, golei Mas Gandok, golei Mas Gandok. Sakit tau. Das bulu sok diberki sak kursine. Iki jane campur saito smackdown. Duh, balik neh kalo. Lho ora kene untung rata gawe lho mau. Balik. Hah? Balik ora kowe? Ya wis aku tak balik dhewe ngono lho. Piye? Kacau. Ento apa? Ora oleh apa-apa. Heh. Oleh lara tok. Pinuk. Ah wong kene kiri-kiri tok. Piye? Manajemene kuat-kuat. Heeh. Disangone ora? 500 ribis ra ceblok tak goleki. Muka kok ngono lho. Eh, sik. Dong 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 dong. Thank you.
ora masalah ndeleke sing bermasalah, Lek. Iya. Ndeleke iki lho kok tangane kok ngisor. Ndeleke nyamplo, kok dapat nempel. Meh kesentin. Hah? Engko tak wi. Piye kok malah bek ngene iki? Napa? Mosok suwe ana fasilitas kok ora tak openi kebek. Ora ana fasilitas. Ora ana fasilitas. Fasilitasnya ning adoh. Mbak, makasih Mbak ya. Nambahi guyur, nambahi vitamin. Bu Nekong, Bu Nekong pinugong, Bu Ekong. Eh? Bu E. Ayo, Mbak. Wiki. Wes nembang, nembang. Eh, nembang, nembang. Kelirane sapa Mbak Niki, Mbak Niki? Dumat aku sih. Ki suara entek ra iso ra iso ngunyu. Lihat kebunku. Ayo, Mbak. Aja dikek kono lan mangene tak klerune tak bateng. Iki dudu mic kok. Iki mung clip on. Ya Allah, samane ku gemesne ya Mas ya. Dane duwe bojo sampean kuwi ra duwe susah ya Mas ya. Jare sapa? Oh, alhamdulillah. Bojoku piye? Esuk golek blonjo. Terus, Mas duwite ndi? Tak jak guyu. Ndak kok iso. Pengine guyu maneh. Tak njaluk dhuwit, tak libur. Yo melok guyu. Alhamdulillah. Alhamdulillah sesuke nggon rumah sakit jiwa. Ora. Piye? Bojoku kentir saiki. Lho, kok iso ki lho? Sik. Andalku tak nggone Mas ben ketok cantik, ya ta? Ya ama Mas kliwat, ae aku ki piye ta ki? Mas ngono to Mas, ora inri ki lho Mas. Sik, babe tak minum sik menghadapi kahanan. Aduh. Selamat ora nyemprot aku. Jademan aku disemprot kuwi lah ya aduh pitung dina pitung bengi. Kok iso. Eh, pingin dipasang kuwi lho kabele Mas. Ramuni. Lho kok kuwi to sing dicepi ya Allah. Nek kuwi unine beda Mas nek sing kuwi mbok cepi kabel. Ora iso muni. Ya mung ana suarane kaya kaya nggone bele becak. Piye unine? Ter ter ter. Wes, iki aku nang kene mbok ngono apa? Salaman kok terus ambung ngono lho. Piye? Ujug wadah lho. Aja omong, Mas. Heeh. Ngene wong wedok ngene iki aku duwe vario tak dol. Heh. Ya kok ngerti genggek barang mesti. Lha cah kuwi langganan micet ndek aku piye to? Ya. Rego 50 di nyang Selawe cah kuwi. Ndopo? Wah, wah. Nyang-nyangan. Nggih, Mbak, monggo mon dalu. Alfa TK. Alhamdulillah. Pun Mas, nggih. Salam dulu sudah. Oh, sampun salam. Sampun. Monggo nembang nopo? Apa Mas enak? Aku suwe karo wong ayu ki wedi soalé. Kenang apa gak kuat iman, Mas? Imanku kuat imronku semunggah medun. Ya Allah. Sing ganjil ki apa ya? Ono kenal. Kenal kowe kok ora ket biyen-biyen. Aku bingung lah Mas sing ganjil li antarané kuwi to kuwi ngono lho. Trai ki aku ora duwe popo. Yo cuma aku duwe usus turahan ngono wae. Kuwi ya Mas ya. Heeh. Kayak mentok lho Mas ya. Daging tumbuh. Tumor ganas. Tumor ganas, ya toh.